Sagung dumadi Rahayu. Salam damai untuk semua makhluk di alam semesta, khususnya di Nusantara. Semoga keberkahan tercurahkan kepada kita semua. Pada kesempatan malam hari ini, saya bertugas untuk menemani Pak Disugino menjalani laku tirakat di daerah Cemoro Kandang. Nah, sebelum menjalani laku tirakat, Eyang Togo mau memberikan wejangan. Untuk menyingkat waktu, sumangga Eyang dalam persilahkan. Ya, kenapa ada padakan kearifan Nusantara ini sing tinggi terus dibahas sampai ini babakan ilmu kasampurnan dulu ya. Nggih. Karena ada sing jenenge ilmu kasampurnan kuwi ilmu sing jenenge kejawen ananging ilmu kuwi pinuju kelawan proses sing tumeka babakan kasampurnan. Nalikane nindakake spiritual kuwi ya. Nggih. Dadi kepahaman babakan pengamalane ajaran-ajaran spiritual kuwi mestine ya ana sing jenenge tahap-tahapane kuwi ya. Nggih ya. Lan ana prosese. Dene kang sepisan kuwi sira kabeh kudu golek sing jenenge pangilmon utawa pengetahuan ya. Kuwi nggih dasaran saka awale wong kang nuntut ilmu ngono ya. Nggih ya. Ya mbah kuwi babakan ilmu donya utawa ilmu kepengelanan ya. Nggih. Aslinya babakan ilmu kuwi ya iso anggone maca utawa belajar pinangka supaya iso ngerti utawa mendalami dadi sumbere pengetahuan ya. Nggih ya. Kodene nganggo kitab-kitab suci, ajarane para guru, lan ajarane pengalaman urip sing bendina ditampa ngono ya. Nggih. Dadi ya ana sing jenenge lelaku atau praktek babakan spiritual semedi atau meditasi sing awale saka paringan dhisik lan nek kene diajarake paling ora latihan ketang setengah jam, 1 jam, 2 jam, 3 jam lho ya. Nggih. Karena apa? Supaya ngerti babakan pengetahuan mau bisa dadake kefokusan ya. Nggih ya. Tadi sejenis praktek spiritual kuwi, kode di meditasi kuwi supaya iso ngendhaleni babakan pikiran dan emosi ngono ya. Nggih. Lakune kodene poso, latih kesabaran utawa pengendalian ya. Nggih. Banjur nglakoni amalan-amalan diparangake guru sing ngajar lho ya. Nggih ya. Karena apa? Menungso yen lumaku babakan dedalane kemakrifatan kuwi wong kang wis duwe kesadaran babakan kepengelanan ya. Nggih. Kaya dene prakteke tak jenengake spiritual kuwi mau iso dijangka supaya iso tekan anggone babakan ilmu kesadaran ya. Nggih. Kesadaran iki kesadaran kang luhur kang tegese wis jenenge makrifat lho ya. Nggih ya. Makanya nek sinau babakan ilmu kaya ngene iki kudu ngerti, kudu iso ngerteni babakan kepengeranan utawa iso ngrasakake babakan saben dinane anane Gusti Pangeran ya. Nggih ya. Sing ana jero awake dhewe kuwi ya. Nggih. Lan uga sing nguasani sakabehane alam semesta ngono ya. Nggih ya. Makanya dia wong Jawa nekesake jenenge manunggaling kawula lan Gusti ngono ya. Nggih. Maknane kuwi nyawijine kelawan Gustine ngono ya. Nggih ya. Kuwi iso disebut makomat sing paling luhur utawa dhuwur ya. Nggih.
Sajroning ilmu kasampurnan kuwi bakal tumeka babagan nyawijine kelawan Gustine ngono ya. Nggih ya. Mula babagan kaya begini kuwi kudu ngerti babagan pantesan antara manungsa lan Gustine ngono ya. Dadi kudu dingerteni di bantesane jenenge manungsa lan Gustine kudu iso milah-milahke senajan disebutnya wiji ngono ya. Nggih ya. Ana manungsa kene wis sinau babagan kaya mengkene iki ngrasakake pribadine kodene kuwi bagiane utawa pancarane percikane saka pangeran ya. Nggih. Lah penerapaning ilmu kuwi iso ngebantu tumrape sapadha-padha. Karena tingkatan ilmu kasampurnan lan spiritual kuwi duwe panjangka supaya ilmu kuwi iso digunakake kalawan diduweni ilmu ki mau iso dadi manfaat kanggone marang kita sapadha-padha. Ya tumrape manungsa, tumrape kewan, tumrape tumbuhan lan isine bumi langit gitu ya. Nggih ya. Makane proses ilmu kasampurnan kuwi ilmu sing dawa, butuhake kesabaran, butuhake ketekunan, lan butuhake sing jenenge dedikasi ngono ya. Nggih ya. Kan tujuane akhir kanggo proses ilmu iki supaya apa? Tumeka panjangkane marang kasampurnane spirituale iso nyesuaiake babagan ajaran-ajaran sing ditampa kelawan ajaran suci gitu ya. Nggih ya. Makane ilmu kuwi penting kanggo pengeling-eling. Namun ilmu kasampurnan kuwi ayo nekenake pentingnya adab lan etika lho ya. Nggih. Sajrone mudik kawruh kudu ngerti babagan adab lan etika. Dene ikhlas karena Gusti duweni niat golek pangelmon kuwi kudu sing jenenge bening utawa murni ngono ya. Nggih ya. Maknane ora ana tujuan liya, tujuane mung karo Gusti Pangeran ya. Dadi ora duwe kepentingan karena kepentingan pribadi ning kepentingane pancen mung ditujake kelawan Gustine ngono ya. Nggih ya. Duweni niat kang tememen anggone mudik kawruh babagan ilmu kuwi kelawan sifat sing sacarane ora kanggo dolanan ananging temenan ya. Nggih ya. Ora setengah-setengah bahasane ngono ya. Nggih. Kudu duweni sifat tawakal lan usaha, duweni upaya kanthi tawakal kuwi kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Piye anggone ngedohake babagan pelarangan utawa kemaksiatan. Kedohe tumindak kang ala, tumindak sing gawe kerusakan ya. Nggih ya. Saben dina ya kudu nyuwun ndonga kalawan Gustine. Ora rina ora wengi kasarane ngono kae ngono ya. Nggih ya. Supaya apa duweni keberkahan anggone ngudi kawruh babagan ilmu kasampurnan. Kudu duweni prasangka sing apik, duweni prasangka sing apik iki maknane karo Gustine babagan apa wae sing kedadean lho ya. Nggih ya. Kudu ngerteni babagan materi, ngerteni babagan pelajaran kelawan temenan lho ya. Nggih ya. Dadi aja duwe sifat wah insir utawa sifat ragu lho ya. Nggih. Dadi ndak ono sing marakake sliramu kuwi duwe sifat keraguan-raguan. Kuwi kudu kaki takon karo guru pembimbinge, guru pengajare sing pancen wis secarane wis dikeki tugas kanggo ngajar para siswane ngono ya. Nggih ya. Makane tahapan-tahapan babagan TK anggone golek pangilmon ngudi kawruh kuwi manungsa kudu tumeka babagan ilmu kasampurnan iso kodene dikarepke pengiran kelawan ajaran-ajaran kang suci ngono ya. Nggih.
Dadi ilmu kasampurnan kuwi ana sing jenenge ilmu kasatriyan ya. Ilmu kasatriyan kuwi tumuju babagan ilmu kang duweni sifat-sifat lamun sira manungsa kuwi duwe sifat sing satriya utawa pahlawan utawa pemimpin ya. Nggih. Dadi konteks spiritual iki ngrujuke ning dayane lan kebijaksanaane kang diperlokake kanggo pinuju ilmu kasampurnane ngono ya. Nggih. Dadi kasampurnan kuwi ya tegese kuwi kebahagiaan kang luhur. Dadi merujuke kelawan tujuan utawa panjangka kuwi mau iki anggone nyawiji kelawan Gustine meka besok tekan moksane ngono ya. Nggih. Tegese moksa ki pembebasan urip utawa sapa kang sejati urip sapa sejati kuwi istilahe jawane carane merujuke kuwi kanthi jiwa lan rohe kang sejati ngono ya. Nggih. Kang asale saka Gusti sajroné ajaran kapribaden kuwi ditegesake laku spiritual Jawa. Urip kuwi ya inti saka dirine manungsa kang duwe tujuan akhir ya kuwi bali kalawan uripe kang sejati ngono ya. Nggih ya. Ya iku nyawijine kelawan Gustine kang sinebut manunggale kawula lan Gusti ngono ya. Nggih. Dadi ilmu kasampurnan kuwi carane duwe tujuan amun manungsa kuwi kalawan meditasine kalawan ilmu kasampurnane kuwi babakan kapribadene temujune Gusti ngono ya. Carane iso nampa babakan pengajaran kawruh pangelmon saka uripe dhewe lan uripe ngabdi kelawan dat kang maha urip ngono ya. Nggih. Karena manungsa kuwi kadangkala diperbudak karo uripe. Dadi tujuan akhire sajroning ilmu kasatriyan kuwi ilmu kasampurnan kuwi janjane tujuane panjangkane kasampurnan jati utawa moksha yaiku pembebasan ya. Nggih ya. Saka siksa supaya iso bali ning hakikat kang sejati ngono ya. Nggih. Dadi nyawijine kelawan Gusti kuwi kanthi mengkono kuwi ilmu kasampurnan utawa kasatriyan kuwi kasampurnane ngajarake piye carane kasampurnane pribadine kelawan pemahamane lan pengabdiane tumuju ning diri pribadi karena pancen wis dinyati nyawiji manunggal kelawan Gusti tujuan ing dadi akhire ngono ya. Nggih ya. Ngono ya. Nggih. Dadi ilmu kasampurnan kuwi rasa sembarangan diajarake wong. Ora cukup tinggi kasarane, tinggi pemahaman utawa teori supaya ben kuwi tok ilmune dhuwur, ilmune sampurna. Iso nerangake marang sapadha-padha. Ananging jajane nek urung duwe jatah palilahe saka guru kaki, guru nadi utawa guru dohir, guru batin. Kuwi urung keparang ngajarake yen urung duwe jab ijazah kasarane ngono ya. Nggih ya. Makane ilmu iki ra gampang karena ilmu teori ning ora tata carane adalah bune. Dene memahayune diri, memahayune sasoma, memahayune pawon, aku ora kok sekedar ucapan. Ananging ana bukti nyatane anggone nglakoni tata cara pangelmone ngono ya. Nggih. Tambah cetok ngono ya. Nggih ya. Makane sapa sing ora diwenang duwe hak babagan ngajarake ilmu kasampurnan wis pastake bakal kena siku dan denda utawa bakal kena bendu karena pancen durung duwe lakune, durung iso nglakoni ananging wis paling ngajarake apa meneh durung oleh palilahe saka guru turun ngurun kalau ilmu iki diajarake saka para leluhur temeka para pidhile kang iso ngajarake ngono ya. Nggih ya. Ngono ya. Nggih.
Makanya sliramu kudu bahagia karena sliramu lahir ning tanah Jawa, karena Jawa ki jiwane Jawa. Jawa. Maknane duweni jiwa saka kadewatan. Sliramu iso sinebut jaman biyen kuwi makhluk kayangan. Tawane basa ngarape kono makhluk surga ngono ya. Nggih ya. Ngono ya. Nggih. Dadi jajane padha wae nek Jawa kuwi kayangan, nek ning kono ya surga kasarane kono ya. Nggih ya. Ngono ya. Nggih. Ya jadi tekan sepede wae, ayo ke dilanjutake tanpa pratane kene sampai engko rampungan. Nek wis rampung kok anggone ndarbake kelawan semesta jagat pribadi ini jagat semestane. Muga-muga Nusantara Indonesia Raya iki kaki-kaki yo apa kang dadi setiolane wong yang gawe angkara mereka gawe rusak negara wong kang kaya ngono ke enggal sirna ya ngono ya. Nggih ya. Dadi muga-muga wong kang duweni tatanan budi duweni tata krama etika dan adab bisa ngimbangi iso tinggi cara-carane ngimbangi wong kang angkara murka supaya jagate iso seimbang, iso selaras, iso padha mlakune ngono ya. Nggih ya. Ya kakek angkara murka lak pincang ngono ya. Nggih. Dadi tinggi keseimbangan ya pancen kudu ana angkarane, kudu ana ilmu budi ini supaya bumi ini ora mandek anggone nglakone kasih ngono ya. Nggih ya. Ngono ya. Nggih. Tutup kabul. Nah, demikian tadi wejangan singkat yang disampaikan oleh Eyang Togo. Yang baik silahkan dipakai, yang tidak baik ditinggalkan. Dan bisa kita sambung di lain waktu dan kesempatan. Sagung ing dumadi rahayu. Rahayu.